Ya. 1 juta ya enteng kowe. Nyainya tak topi sithik. Oh, terima kasih. Ya ora eneng ning nggo aku blas ya. Adus. Apa? Nggo adus. Iya. Gratis. Nuwun nggih, Pak. Ya. Makasih Mas Ferry. Lah kok kowe kok meri lho. Sing ngomong meri sapa? Lah kowe kok ora ana sing nggo aku ngono? Wah, aku kok ora meri ngomong gemereneng kok ora eneng aku. Lah jenenge gemeneng ki yo meri. Terusane dhewe-dhewe kok. Pengen, Mbah. Wah, ora. Tenane. Nek tenane iya kok depan. Ora usah ngono kuwi. Jenengan wis entuk akeh kok. Lho. Ngomong sapa lho? Panitia mau. Kowe uculana kowe. Kok tekan ngucul iki lho. Oh, sing ngenehi. Ngucule apane? Sing ngenehi iki pengibat ya lho, cocok ngibati aku. Sapa? Yo enenge yo gori iki Mbah aja kapok ora. Tak saiki kok tipis men iki. Lah wong kek cek kok ya. Lah iki kandel iki lho, kandel. Iki setut. Oh iya lemu gerayan to ya iki kok ya. Oh iya. Sekut barang tok Oh, cekel. digrayai wis ora ngopo-ngopo. Aja sembrono. Iki mau sudah. Lah kesenengan. Ngopo kesenengan ngono. Lah kowe mau lho dipindho. Demak setute kok seneng ora ya dia. Awale mau tuh kan setot kowe mau kok. Iki mau ya hampir saja iki mau jadi. Ya. Srine Mbak Ika monggo. Ya. Kowe kok langsung piye? Bawa. Bawa sayuta. Apa Pak? Ya. Sayuta iki le bawa ping 4. Ya ora pisan bae kok jot ping 4. Putri kang sulisteng warni. Artine piye iki? Putri kang Sulisteng warni iki ana putri sing wayu rupane. Oh, aku iki basa Jawa ya lulus, Des. Anu maklum ngono. Karo bojone kok ya. Lah kuwi jenenge Mendes Suhini lho. Ora karepku ora ngono kuwi kok. Ya, so- Mendes. Unake Sri Hening Mustika Tuban. Napa, Mbah? Ya ora apa-apa to, Nduk. Wong ki nek ora gelem disawang ya buntelan plastik. caramu Grogi nyawang ki lho. medeni Marai kok. grogi. Ah ora, wis minta pengestoni wis to. Nyiwara ki anggere cekelan simbangane ki tekan suaramu, percaya wis ayo. Mana kene? Mana kene? Soale kekuatanku tak mbrukke nang kowe wis dadi kowe nyiwara. Aja ngono ki to, Kak. Aku ki wis tuwa, wis menep. Ora apa-apa, kek para kek. Oh. Ke mau. Kek wis. Suh, Nah, iso ngono. senengane. Hin, ngapa to? Oleh. Hin. Hin, wah. Wong aku ngono bae kok. Ah. Putra Kanjeng Sira lawe. Aku angger ngeti suwe-suwe iki ngangkat mik kowe rasane ra kuat. Ya rasa diangkat no. Tak angkatke apa piye? Kaya alum kabeh awakku. Sebabe napa? Mbuh aku ya radang mau ki agek goleki sebabe aku kiket mau ya. Lah iki tanda-tanda ki kok ngono kuwi no nek Mbah Mulanang ki. Maksudmu tanda-tanda stroke war ngono kowe mesti. Mantil sisan kok. Sampean ora gemati ro bojo mula bojo anane ya ming ndongake elek kok ya. Men sok sing arep ngawula sapa? Kawula dhewe to. Apa iso? Prangkeng bojana Napa suarane sik nganggo gregel. Wong aku ki ya amtine ya gregel ngono kok. Oh suara gregel kok lek ngonake bojoku iki gel-gelan. Wong bawa Sri Uning kaya numpak jeep. Piye kok si Uning kok numpak jeep iki piye suarane? Lah wong Lah iki gregel men metu kok. ngelingi nek buyuten rasa bawa aku ya.
Malah marai senep aku. Lah wong penjaluke ya wingi kok nganggo bawa. Wedang legi malah dadi pahit aku. Wedang legi ora dadi pahit ki jane ora salahe bojomu, salahe cangkemmu. Ya ora wong aku ki ya padha karo gone sampeyan. Lah wong sing ngrasake legi karo ora ki lambe ilat kok. Lah iya. Aku wong kena ya ki ya padha lho karo sampeyan kok dadi. Ngeyel gak sampeyan. Ora ngeyel ya ora uman tenan. Bebelo wirat moyo Tan burung Sri Huning gugur dadi mustikaning Tuban ya Sri Huning mustika Tuban Sanadyan wakasanira
Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun ya.